فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. Kelompok ayat 18 dugi ayat 26 niki kita pilih nuwun sewu tentang tafsirane mangke panjenengan masing-masing diuntang jadi ayat berapa kan? Sebab tentang tafsiran itu betul enten dalam ayat maka tentang tafsirannya di paringi nomor piyambak nomor ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 59. Qala Allah Ta'ala laqad radiyallahu 'anil mu'minina id yubayyi'unaka tahta syajarah. Qala Dawud sapa Allah Ta'ala laqad radiya teman-teman ridho sapa Allah Gusti Allah anil mukminina marang wong mukmin id yubayyi'una nalikane janji nalikane baiat sapa wong mukmin ka ing sira tahta syajarati ing sore wit-witan. Niki ayat ila maghfiratin ila napa niku kalimat berikutnya lajeng ditutup kelawan kalimat maghfiratan wa ajran adima. Min ayat 18 ila nihayatis surah kumaka tutuge surat yaitu ayat 29. Al-munasabatu utawi iki iku pertautan utawi hubungan. Munasabah niku istilahnya hubungan ayat dengan ayat. Ngaten niku keterkaitan ayat saderenge kelawan ayat-ayat berikutnya. Iku jenenge munasabah.
keterkaitan antara ayat yang satu dengan ayat yang lain, sehingga nek enten munasabah niku nuduhaken bilih antara ayat yang satu dengan yang lain di dalam Al-Quran ini merupakan satu bentuk, satu kesatuan yang tidak terpisahkan. Sampun gadai pemikiran nek surat Fatihah berdiri sendiri, ngaten surat Al-Fatih berdiri sendiri boten, tapi antar surat dengan surat yang lain, antara ayat yang satu dengan ayat yang lain niki mesti enten keterkaitan. Ngaten niku munasabahe nopo, hubungan ayat mriki nopo antara ayat sebelum dan mulai ayat 18 niki. Lamma dzakara nalikane nutur sapa Allah Ta'ala, nalikane Gusti Allah sampun menjelaskan halal munafikina ing sikape wong-wong munafik, alladzina yaiku wong-wong takhallafu kang padha ngeri, ingkang boten sami derek anil khuruji saking metu ma'a Rasulillahi bareng Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dakara mongkon Allah juga nutur sapa Allah Ta'ala halal mukminina ing sikape wong-wong mukmin. Para rawuh, kala wingi kula matur bilih nalikane kula ngaji panjenengan sami ngaji ayat-ayat Al-Qur'an niku mesti ada dua hal yang dibanding, ada dua hal yang berlawanan. Tujuane nopo? Supados kula panjenengan sami saged menentukan pilihan. Ngaten niku. Lamma dzakara ta'ala halal munafiqin, dzakara ta'ala halal mukminin. Ketika Allah menuturkan sikap-sikap orang-orang munafik, kaum mukhallafun, Gusti Allah juga akan menuturkan sikap-sikap orang-orang mukmin. Ngaten lho niki sing dimaksud napa perlawanan ayat niku maksudnya. Di satu sisi Gusti Allah menjelaskan sifat-sifatnya wong-wong munafik, di sisi lain Gusti Allah juga menjelaskan sifat-sifatnya wong-wong mukmin. Ngaten. Mudah-mudahan kula panjenengan sami termasuk golongane halal mukminin. Allahumma al-mujahidina, wong-wong mukmin mau al-mujahidina, wong-wong kang padha sami berjuang, alladzina bay'u, wong-wong kang padha janji setia, wong-wong kang padha sami baiat ar-rasula ing baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka wong-wong mukmin al-mujahidina alladzina bay'u bai'atar ridwan, kelawan bai'at ridwan. Niki
nami baiatipun, nama janji setia orang-orang mukmin saat itu di hadapan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tasjilan krono nyatet karena daftar liridhallahi ta'ala marang ridhone Allah anhum marang mereka wong-wong mukmin wa takhlidan lan krana nglanggengaken lima asirihim maring perbuatane wong-wong mukmin al karimati kang mulia anane baiatur ridwan janji setia wong-wong mukmin maring Rasulullah niku tujuane tasjilan wa takhlidan. Napa pentinge baiat niku? Setunggal enten tujuan tasjil namine supados wong-wong mukmin niku terdaftar. Niki pentingnya administrasi cara menikah dan dunia formal, pentingnya tulis menulis mulane pangapunten kula sering matur lamun tak saged selagi kula jenengan weruh huruf niki usahakan ngaji aja sampai jimpi. Lan ini termasuk kados ngaten sedulur ada kitab panduan cekelan ngaten niku. Syukur teng halaman belakang niku kula paringi ruang kosong. Niku nggih catatan maksudnya kula niku. Hal-hal penting niku teng halaman terakhir kula paringi ruang kosong nggih catatan panjenengan. Supados napa ilmune kula panjenengan boten ucul. Al ilmu kas sayyidi wal kitabatu qaiduhu qayyid suyudaka bil khibadil wasiqah. Iku kata syair. Ilmu itu bagaikan hewan buruan. Ketika hewan buruan itu sudah tertangkap, ikatlah hewan buruan itu dengan tali yang kuat. Nah, jare singawi syair, ilmu niku kados dene hewan buruan. Sementara tulisan adalah pengikatnya. Maka ikatlah buruanmu dengan tali yang kuat. Nalika ilmu wis paham, nek kober ditulis tulisan. Sinten ngertos kula panjenengan kelalen bisa dibuka malih. Sinten ngertos kita panjenengan terwariskan ke anak-anak panjenengan. Putra-putrine jenengan saged maos. Allahumma dadi orang marisna nggih duit mawon tapi kula jenengan berusaha mewariskan ilmu walau qalilan senajan setitik niki simpan terus mengalir ganjaran di kula panjenengan. Mulane tulung niki kitab-kitab aja sampai ilang nggih. Bukan besok nang kuburan saksi jenengan lagi ditakoni mungkar nakir kita beteka sampai anak jareka-reka nakoni kia wong kia murid Syekh Ali As-Sobuni pengarang tafsir Sufwatut Tafasir lagi Ramadan tahun selikur ibu ngaji apa iya nyong saksi kita benjenengan rupa manglit wujud malaikat
sing panbelani panjenengan. Ngaten niku. Mon daftar wong-wong sing baiat. Kalau wingi kula matur wong-wong mukhallafun ketika weruh harta rampasan perang mereka berkata nopo wa udalu. Janjane kita orang pengen melu tapi sampean ninggal. Padahal biyen gawe alasan syaholatna amwaluna wa ahluna. Nun sewu kami tersibukkan oleh harta dan anak-anak kami, keluarga kami. Giliran wong-wong mukmin pan bagi harta rampasan perang, mereka jaluk bagian. Ngaten niku. Nah, sementara Gusti Allah mengkhususkan ghanimah atau harta rampasan perang hanya untuk mereka-mereka yang mengikuti napa niku perjanjian Hudaibiyah. Maka tengriki kenapa ada baiat? Ngaten lho. Petulung sahabat Zaid bin Sabit sekretaris negara. Nggih sekretaris Kanjeng Nabi. Tulisan wong-wong sing melu baiat. Tulis orang-orang yang janji setia kepada Islam, kepada Rasulullah yang hakikatnya itu adalah janji marang Gusti niki sebab make panggo kaitane karo pembagian harta rampasan ngaten lho. Dadi lamun bisa ya ngajian daftar hadiah. Syukur anak kartu anggota Mas Loro. Tulung esok maring samsak pesen SIM surat izin mengaji. Bukan kapan-kapan ada kiriman sembako. Oke, itu tolong sing dibagi sing ngaji bae. Aten niku termasuk untuk rujukan undangan tahlil ya kowe. Sembayang isya ora tahlil cepet. Iya ujan malam Mengwara durung mudun sing musala kae wis tak kaya. Niki sing jenenge wong Jawa mupet uceng kelangan delet sing wajib ora sing sunat di ngaten niku. Lah niki pentinge tasjil. Sanes takjil ya, tasjil. Dados anane pembaiatan niku sebab ada tujuan pendaftaran ngaten niku supaya tercatat tertulis para sahabat-sahabat ingkang derek janji setia. Ingkang nomor kali takhlid. Kula ngarani ngaten sedulur, tasjilan. Adanya daftar orang-orang yang baiat niku arahnya untuk hal yang bersifat duniawi. Si maksudnya hal yang bersifat duniawi nopo? Wau pembagian harta rampasan perang itu kan hal-hal duniawi. Lajeng enten tujuan baiat sing nomor kali namine tahlidan. Asal kata dari kholada untuk mengabadikan. Nopo makna mengabadikan? Niki untuk kepentingan akhirat. Ngaten lho. Bahwa wong-wong mukmin niku nate janji setia kepada baginda sehingga nalika besok ning akhirat Rasulullah menebarkan syafaat wong-wong mau berhak napa mboten? Berhak napa mboten? Berhak mendapatkan pembelaan, mendapatkan syafaat saking baginda niki takhlid untuk makna keabadian, tujuan jangka panjang. Ngaten dados tasjilan tujuan jangka pendek duniawi, takhlidan adalah untuk tujuan jangka panjang.
di akhirat kelak ngaten iki. Sebab nopo lima asirihim al karimah, sebagai bentuk catatan amal kang mulia. Setiap taat marang Rasulullah niku merupakan bentuk asam, nggih. Bentuk laku kang karimah kang mulia ingkang niku mangke nang akhirat bakal menyaksikan. Wa khotamalan mungkasi sapa Allah as-surata ing surat al-kalimat kang mulia bisana iklawan ngalem ala sahabati marang para sahabat al-abrari kang bagus-bagus. Surat Al-Fatah niki mangke pada akhirnya badhe dipun tutup dengan pujian Allah, pengaleme Gusti Allah maring para sahabate Rasulullah ingkang sae-sae bi ablagha sanain kelawan kol-kolane pengalem wa akrami tamjidin lan mulia-muliane pujian, dengan pujian dan pengalem sing maksimal ngaten niku. Mulane para sederek nang surat Waqiah mangke nang akhirat menungsa ada 3 kelompok. Yang pertama ashabul yamin. Gini apa mboten? Wa kuntum azwajan salasa fa ashabul maimanati ma ashabul maimanah wa ashabul masy'amati ma ashabul masy'amah wasabiqunas. Pertama ashabul yamin, kedua kelompok ashabus shimal, dan yang ketiga as-sabiqunas sabiqun. Lah kira-kira mangke wong-wong sing janji setia masuk kelompok mana? Ngaten niku. Saya pastikan para sahabat masuk kelompok VIP swargane, yaitu kelompok as-sabiqunas, wong sing berlomba-lomba nang kesaenan. Nek ashabul yamin wong apik tapi apike umum. Patire ngaji ya mangkat ngaji, patire jamaah ya mangkat jamaah umum batir. Tapi yang kadang-kadang metuju leseh. Ngaten niku apik umum. Ya kedumane swarga sing umum ngaten sanes VIP ngaten lho. Itu ashabul yamin lumayan. Muga-muga kula jenengan minimal nang kono. Ashabul yamin. Sing penting aja sampai ashabus shimal kelompok kiri. Kelompok kiri niki ashabun nar. Nek ashabul yamin kali as-sabiqun as-sabiqun niku ahlul jannah. Ahli swarga, mung swargane berbeda. Cara mau nikah di hotel atau kos-kosan ashabul yamin ya wis ini barengan. Nggih, tapi as-sabiqun as-sabiqun wis ini nang jero kamar unjon. VIP. Pon al-lughatu utawi bahasa wa munasabah persesuaian pertautan ayat. Lajeng teng mriki enten al-lughah utawi iki ku bahasa. Teng ayat 18 dan seterusnya mangke enten beberapa kata kunci. Sepindah kalimat adfarakum utawi maknane lafaz adfarakum
asal kata dari dhofaro. Dhofaro. Lajeng ketambahan huruf setunggal tengah jem. Saking lafadz dhofaro berubah dados adfaro. Adfaro maknane nopo? Adfaro niku maknane adharakum, ngatonaken sapa Allah kum ing sira kabeh. Wa a'lalan ngluhuraken sapa Allah kum ing sira kabeh. Niki kata kunci yang pertama untuk ayat 18 dan seterusnya. Nanti teng ayat 18 dan seterusnya Gusti Allah akan mengibharkan, akan memunculkan orang-orang mukminlah, orang-orang yang mampu meraih kemenangan. Maksudnya ngaten niku. Kalau wingi teng ayat-ayat awal kan si hiruk pikuk nggih kados pundi jeneng Nabi niku perjanjian Hudaybiyah, kados pundi jeneng Nabi menghadapi orang-orang munafik dan lain sebagainya. Lan iki akan bicara kesimpulan akhir. Dhofaro mencapai bisa kelawan sesuatu, gola bakal ngalahaken alaihi ngatasi syai. Dados Gusti Allah nanti akan menampakkan wujud kemenangan kangge wong-wong mukmin. Wa adfarahu lan ngatonaken ghalabahu ing kemenangane. Sing nomor kali makufan, enten lafadz makufan utawi maknane lafadz makuf iku mahbusan, tertahan. Wa min bulan iku saking kalimat makuf al-i'tikafu utawi lafadz i'tikaf. Para sederek teng ayat-ayat mangke enten kalimat makufan, akar kata saking akafa. Jenengan kenal istilah i'tikaf iku makuf, orang yang menahan diri di dalam masjid niku namine i'tikaf. Mangke nang ayat ana kalimat makuf niku satu akar kata dengan lafadz i'tikaf. Sing nomor 3 enten kalimat ma'arrotan utawi kalimat ma'arrotan iku al-aibu cacat wal masyaqqatu lan kepayahan allasiqatu kang nempel bil insani kelawan manusia minal urri saking rupa keburukan wa huwa yaiku utawi al ma'arrah iku al jarabu, makna asline pudis, eksim, penyakit gatel. Para sederek kabeh manungsa niku mu'arrah, diistilahkan dalam surat Al-Fatih semua manusia itu mu'arrah, punya kekurangan. Kata mu'arrah niku di sini dimaknakan dengan kata jarab, penyakit eksim, gatel niku lho. Penyakit sing paling sakti sebab sering ngetokna kedik jayaan. Kedik nggih, iku penyakit paling sakti, penyakit kudis karena sering ngetokna jurus kedik jayaan. Nah menungsa kabeh niku mu'arrah, punya cacat, punya kekurangan. Mula kula sering matur dimanapun, hakikat hidup adalah ngobati koreng. Pripun carane besok
kula jenengan wangsul kanthi bersih. Allahumma lajeng enten lafaz tasayyalu utawi maknane lafaz tasayyalu utawi tazilu iku maknane tamayyazu bercampur alhamiyata utawi lafaz hamiyah iku al-anifatu keras wal ghadab lan jengkel asyadidu kang banget niku makna hamiyah. Simahum utawi lafaz simahum iku alamatuhum. Sima niku maknane tanda atau alamat. Lajeng enten lafaz syatahu utawi maknane syatun iku al-farah. Napa niku? Tunas, tukulan. Qala dawuh sapa al-Jauhari, Imam Jauhari, syat'uz zar'i utawi anakane tanduran. Dados napa niku syatun niku maknane tunas, tunggak, wana batilan tumbuhan, farofuhu iku tunase, wal jamu tawi jamake iku asqo, lafaz asqo jamak saking lafaz syatun. Lajeng lafaz asyarahu utawi artine lafaz asyarahu iku qawwahu muwataken wa a'anahu lan nulungi wa syaddahu lan nemenaken memberikan keseriusan. Niki lafaz-lafaz sing mangke dados kata kunci teng ayat 18 dan seterusnya. Sababun nuzul utawi sebab temurune ayat 18 dan seterusnya. Niki pentingnya ngaji Quran, ternyata kata sing kudu kula jenengan pahami nggih. Jenengan saniki ngertos istilah munasabah, hubungan ayat satu dengan ayat yang lain. Lajeng jenengan kenal lugha, kosakata atau kebahasaan. Lajeng niki sing nomor 3 sababun nuzul, sebab turunnya ayat. Niki dereng lebet tafsir ngaten sedulur. An Anasin saking sahabat Anas radhiyallahu an anna samanina min ahli Makkah satemene ana wong 80 min ahli Makkah saking penduduk Mekah habatu iku mudun ala nabi marang kanjeng nabi minat tan'imi saking tan'im mutasallihina khali bersenjata yuriduna kang ngarepaken sapa wong-wong sing jumlahe 80 mau ngarepaken al-ghadra ing khianat bihi kelawan nabi wa bi ashabi lan para sahabat-sahabate nabi. Fa akhadna mongko nyekel sapa kita hum ing mereka wong 80 mau asra khalenahan. Fa anzala mongko nurunaken sapa Allah taala ing ayat wa huwallazi kaffa aydihim ankum wa aydikum anhum bi batni Makkah. Wa huwa tawi Allah iku alladzi kaffa kang nahan
aidihim ing tangan mereka angkum saking sira kabeh wa aidikum lan ing tangan sira kabeh anhum saking mereka bibatni Makkah ing dalam tengah-tengah kota Mekah. Para rawuh, sebab turunnya ayat 18 dan seterusnya niki ada satu peristiwa niku terjadi teng Tanim mangke jenengan nek saking kota Madinah badhe tindak tumuju Mekah mangke jenengan lewati satu daerah yang namanya kota Tanim. Teng riku masjid gede, Pak. Biasane mikot atau niat haji atau niat umroh saged teng masjid Tanim niku. Satu ketika ada 80 orang Mekah di daerah Tanim yang punya niatan akan mengkhianati Kanjeng Nabi. 80 orang niku badhe ngawontenaken pengkhianatan maring Kanjeng Nabi lan maring para sahabat. Mereka mutasallihin, bahkan bersenjata. Lateng niku alhamdulillah para sahabat membaca gelagat niku lantas menangkap 80 orang itu. Mulane teng niku kalimate teng ayat wa huwallazi kaffa aydihim ankum wa aydikum anhum bi batni Makkah. Dialah Allah yang menahan tangan mereka dari kalian dan menahan tangan kalian dari mereka. Maksudnya nopo? Para sederek, untunge konangan. Niki bahasane untunge konangan dari para sahabat. Lantas teng mriku muncul bahasa perdamaian. Makna Gusti Allah menahan tangan mereka dari kalian dan Allah menahan tangan kalian dari mereka. Maksudnya teng Tanim niku lantas boten terjadi pertempuran. Karena Gusti Allah menahan tangan masing-masing, baik tangane pengkhianat maupun tangane wong-wong mukmin. Ngaten lho sedulur. Sehingga tidak terjadi peperangan. Niki terjadi teng kota Tanim. Mula para sederek teng riku lantas diambil kesepakatan, diambil sumpah. Ngaten niku. Jenengan nyata-nyata pan berkhianat. Tapi nyatane jenengan ke ketangkep. Primen jaluke ngaten niku. Lantas mereka sadar dan lantas mereka mengucapkan janji setia teng Kanjeng Nabi. Niki para sederek. Niki derek anjuk nang Hudaybiyah. Tembe teng Tanim jeneng Nabi wis ngalami peristiwa sing kados makaten. Pun niki sebab temurune ayat satu peristiwa teng kota Tanim terhadap 80 orang yang mau mengkhianati Kanjeng Nabi lan para sahabat. At-tafsir utawi tafsir saniki mlebet tafsir ayat 18. Laqad radhiyallahu 'anil mu'minina id yubayyi'unaka tahta syajarah. Sungguh Allah telah meridhoi orang-orang mukmin ketika mereka baiat kepada Muhammad di bawah satu pohon. Alam utawi huruf lam iku muwatti'ah muwataken
likosamin marang sumpah mahdhufin kang dibuang. Para sederek, niku teng ayat 18 niku diawali lafaz laqad. Semerap nggih. Niku lafaz laqad niku dua huruf lam kali qad. Ingkang kali-kaliye niku termasuk harfut taukid, huruf penguat. Cara bahasa Indonesia sungguh. Paham nggih? Mula teng niku alam utawi huruf lam teng laqad niku muwatti'ah, menguatkan likosamin mahdhufin maring sumpah kang dibuang. Aslinipun ayat niki enten kalimat wallahi. Nah niku sumpah demi Allah. Qad radhiyallahu, Gusti Allah wis nurunaken keridoan maring wong-wong mukmin. Ngaten niku. Niku huruf lam niku cara bahasa mriki sung, yakin, sungguh. Nek Gusti Allah wis ngawali ayat ngangge kalimat taukid, berarti ini sesuatu yang serius. Ngaten lho. Wong sanggar ngomong toli wis diembel-embeli. Kata-kata sung, yakin, ini berarti kan barang penting. Ngaten lho. Wallahi tegese demi Allah, radiya ridho sapa Allah anil mukminina marang wong-wong mukmin khina bayaku nalikane baiat sapa wong-wong mukmin ka ing sira ya Muhammad baiatan ridwan kelawan baiat ridwan tahta dhillis syajarati ing sore auban setunggale wit-witan bil Hudaybiyah ing kota Hudaybiyah. Mangke jenengan yen teng Mekah umpami mendhet mikot teng Hudaybiyah, mangke jenengan pan dituduhna niki bekas tempat yang dulu Nabi membaiat para sahabat dengan baiat ridwan. Kata niku. Nah, dengan adanya baiat ridwan niku Gusti Allah niku nurunaken ridwan. Kenapa dinamakan baiat ridwan? Niku terambil saking lafaz laqad radiya. Nah, niku lho. Dados kening napa diarani baiat ridwan? Sebab teng ayat niki diawali kalimat laqad radiya. Sungguh Allah telah meridhoi orang-orang mukmin yang berbaiat. Maka baiatnya dinamakan baiat ridwan. Kana ono sababu hadhil bai'at. Napa sebabe bai'at niki? Kenapa Rasulullah mengadakan pembaiatan? Anna Rasulullah iku satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma balagha nalikane anjuk al Hudaybiyah ta ing Hudaybiyah iku arsala mutus sapa Rasulullah Utsman bin Affan ing sahabat Utsman bin Affan ila ahli Makkah marang penduduk Mekah yukhbiruhum hale ngabari hum ing mereka ahli Mekah inna majaa sak temene
teka sapa nabi iku muktamiron hale niat umroh wa annahu lan satamene nabi iku la yuridu ora ngarepaken harban ing perang. Para sederek, begitu rombongan Kanjeng Nabi sampai ke kota Hudaybiyah, tengripun Kanjeng Nabi mandeg mengambil mikot. Jenengan ngertos mikot nggih? Tata-tata nganggo pakaian ihram sekaligus niat umroh. Mulane sampai sekarang Masjid Hudaybiyah itu dijadikan salah satu tempat mikot. Karena dulu Nabi pernah mikot teng Masjid Hudaybiyah. Labbaik Allahumma umrotan. Iku niate. Lah barang pun mikot teng riku Kanjeng Nabi bahasane pan kula nuwun ngutus sahabat Utsman bin Affan untuk melobi para pembesar-pembesar Mekah, sampaikan Utsman kepada mereka bahwa kita datang ke Mekah ini muktamiron untuk niatan menjalankan ibadah umroh, la yuridu harban, tidak menginginkan peperangan. Kita datang untuk umroh sanes kangge perang. Ngaten niku. Nah, barang Utsman lunga teng kota Mekah sebagai delegasi ngaten nggih. Falamma dhahaba mongko nalikane lunga sapa Utsman, khabasu mongko mereka nahan. Utsman malah ditahan oleh orang-orang Mekah. Indahum ono sandinge mereka. Wajah alan teko opo al khobaru berita ila Rasulillah maring Kanjeng Rasul anna Utsman sak temene Utsman iku kot kutila, teman-teman wis dibunuh sapa Utsman. Para sederek, niki bibite hoak. Bibite napa? Wong Utsman ora kenang apa diberitakan bahwa Utsman telah mula lantas Kanjeng Nabi manusiawine medal lho sederek. Kanjeng Nabi madan emosi, madan apa? Emosi, madan muncul jengkel Kanjeng Nabi ini. Krungu berita nek Utsman jarene dibunuh. Fada'a mongko ngundang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annasa ing para manungsa ilal bai'ati marang bai'at ala ayat khulu ing atase ento mlebu sapa nas Makkah ing kota Mekah harban khale perang wa bayau lan podo janji sapa para nas manungsa hu ing maring Kanjeng Nabi. Maka lantas Kanjeng Nabi mengumpulkan semua para sahabat yang ikut di Hudaybiyah. Kemudian Nabi mengambil sumpah setia untuk berangkat ke kota Mekah sekaligus untuk memerangi Mekah sing jare wis mateni sahabat
niki para sederek manglih niate sing mau neng muktamiron pan umroh begitu krungu jare Utsman dibunuh Nabi langsung pidato kubur siap tongkat komando nih Mas Woro wis ngaco ya wis dimen ge baiat alal maut siap mati siap cara bahasa Indonesia takbir cara Indonesia ngaten nggih lan iki Utsman wake dibunuh lantas Nabi membaiat para sahabat wa bay'u lan janji sapa wong minhu ing Kanjeng Nabi alal mauti ing atase siap mati sebab krungu batire di fakanat mongko ana apa baiatur ridwan muncullah terjadilah yang namanya baiat ridwan niki sebabnya sedulur kenapa ada pembaiatan sebab adanya hoak berita bohong nek sahabat Utsman telah di falamma balaghal musyrikina falamma balagha mongko nalikane anjuk sapa Kanjeng Nabi al musyrikina ing wong musyrik nalikane anjuk apa dalika mengkono-mengkono berita akhoda mongko ngenani hum ing wong musyrikin apa arroh rasa takut wa atlaqulan munculaken membebaskan sapa wong musyrikun Utsman ing sahabat Utsman wa talabulan jaluk sapa wong musyrik Mekah jaluk as-sulha ing perdamaian min Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sederek begitu wong musyrik Mekah masyarakat Mekah krungu yen Kanjeng Nabi kowe wis siap napa jenenge siap nyerbu berangkat dari berita Utsman dibunuh Kanjeng Nabi lantas mengumpulkan kekuatan ambil baiat ridwan rupane baiat ridwan iki terdengar oleh wong musyrik pada khawatir rupane wong Mekah pada kewedinan sing mau neng jare Nabi muktamiron pan umroh lah kemangli panjerang wong musyrik sami kewedinan lantas tengriku wong musyrik melepaskan Utsman mau kan Utsman ditahan padahal Utsman datang baik-baik pankoyan tapi dari wong musyrik Mekah malah ditahan begitu krungu jeung Nabi baiat ridwan akan menyerang kota Mekah lantas Utsman intolak dilepaskan dan orang-orang musyrik Mekah tolak sulha min Rasulillah mereka menghendaki perdamaian dengan baginda Rasul ala ayatiya kang teka sapa Rasulullah fil amil qabil fil amin ing dalam tahun al qabil kang ngarep lantas para sederek wong musyrik di samping melepaskan Utsman orang-orang musyrik Mekah juga menganjurkan kepada baginda Nabi dan para sahabat wis aja tekan nang Mekah disit tahun ini tapi sampean kabeh kok tekan nang Mekah tahun ngarep fil amil qabil pada tahun yang akan datang maka muncul yang namanya perjanjian Hudaybiyah wa yadkhulu lan sapa Nabi ha ing Hudaybiyah wa yuqimu lan manggon sapa Kanjeng Nabi
fiha ing dalem Hudaybiyah salah sata ayamin ing zaman telung dina tengriku Kanjeng Nabi manggon teng kota Hudaybiyah selama 3 hari. Wa kanat lan terjadi apa hadir bai'atu iki bai'at tahta syajarati samrotin ingin ngisore wit samroh bil Hudaybiyah ing kota Hudaybiyah. Waqad sumiyat lan teman-teman den arani apa janji bai'atan ridwan apa bai'at ridwan niki ana wit-witan namine samroh persis bakul durene Mujono kowe enak Lebak Wangi nggih bakul Tukato kowe masukir senengane kulak duren karane yusamro. Ternyata wit-witan sing go ambil bai'at ridwan niku pohone namine pohon samroh. Ngaten niku. Walamma raja'al muslimuna ya'luhumul husnu wal ka'abatu aradallahu tasliyatahu. Para sederek nalikane wong-wong muslim wong-wong Islam niku balik ya'lu ngliputi hum ing wong-wong muslimin apa al husnu kesusahan wal ka'abatu lan duka cita. Akhirnya bermanggon nginep nang Hudaybiyah 3 dinten 3 dalu. Lantas Kanjeng Nabi lan para sahabat wangsul malih teng kota Madinah. Dalam perjalanan tentu para sahabat umat Islam merasakan kekecewaan penuh dengan duka cita sebab ora sida ibadah ning kota Mekah. Aradallah mongko ngarepaken sapa Allah tasliyatahum ing menghibur mereka wa idhabal husni lan ngilangaken kesedihan anhum saking wong-wong muslimin. Para sederek jenengan nalikane ana wong kepaten nggih niku namine taksiyah nggih. Istilah lain niki tolong digaris bawah niku. Istilah lainnya tasliyah. Badhe pundi umrit pantasliyah menghibur orang yang sedang berduka cita, menghibur wong sing lagi kesusahan niku namine tasliyah. Umumnya wong sering nyebut taksiyah. Nah, melihat kaum para sahabat umat Islam kecewa ngaten niku lho. Boten siyos umroh teng tanah suci, Gusti Allah menghibur umat Islam fa anzala hadhi surata mongko nuli Gusti Allah menurunkan ing surat Al-Fatah niki ala rasulihi marang Kanjeng Rasul ba'da marjihi ing dalam sawise kondure Rasul minal Hudaybiyah saking Hudaybiyah. Dados temurune surat Al-Fatah niku merupakan bentuk tasliyah, bentuk penghiburan saking Gusti kangge Rasulullah lan para sahabat ingkang wekdal niku kondur saking Hudaybiyah dengan penuh kekecewaan. Maka lantas turun surat Inna fatahna laka fatham niki para sedherek. Nggih, dados surat Al-Fatah
niku singkat cerita merupakan bentuk tasliyah Gusti Allah. Al-Fatihah. Ya Salam